Urip ana putra gedhe kowe tak tokne omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sesidem bakal tak wujud ke
Thank you.
Yeah.
pamintaku nimas situ asik atot rontot tansa rerontongan eng sarino sawah ini datang hingga sarambut lamun atuh sageting hati yen cedak tansah mula sedo asih tuhu pindo mimi lan mintuno hayo bareng nimas hanetepi wajib sito asih Wangai. Aku kang setia satu Mama.
sih tenanan. Riwayat Subali Sugriwa. Tinggi. Nah, nalika ketemu Bathara Rama perang tanding sing di gawe kisruh karo Dasamuka mlo dadi kakang adi dadi peperangan pamrih supaya jane kethek ki mau ditaklukke ning ora iso. Niku babapan pewayangan. Mbak Ayumu Dewi kakung disini mutu lanang jeneng nojo yo ang rosuliku mantang suarane Jaya Anggoda Benjang